kalau makalah sing apal iku makalah Sayyidina Ali. Fakubhanakum hina sirtum khorodon yurma. Ilang-ilang apa? Fakubhanakum hina sirtum khorodon yurma. Aku tak eling itu. Kalau apal, teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sirokat. Iku ketorona Sayyidina Ali ku Quraisy. Apa? Al-Quraisy. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sirokat. Hina sirtum. Nalikani dadi sirokat. Wedati khorodon ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa horat. Jadi wongmu termasuk elek-elek wong iku nak posisine horodon yurma. Mulane iki senajan contoh saleh ku nak kunuk ngene iki ya ana dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif. Ya jajal ya misale wong Indonesia ku saleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong kono ah kabeh, ora kepikiran gawe pakaian ihram. Ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina, kira-kira sing sukses apa? Cina. Nah, ana santri terus ambisius, wah iki kabeh iya sakmene ku. Nak tak doli klambi piro? Darani ambisi, kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing dadi wong Islam. Artine ngene. Saman delok sampe nak wong kaji-kaji, wong ger sajadah mit en Cina, mit en Cina. Mergo Cina ketika ro wong kaji dianggap horodon yurma. Sasaran empuk dadi bisnis. Sementara wong Islam kan wis ora mikir. Mengane, gue nanti konco ambisi sembarno nak menawa duwe darah kures, darah kures sih, rontok-rontok kures-kures, abal-abal lah, pokoknya rontok bener. Lawang khusyuk ya kudu istighfar, tapi duwe sisi salah mau ngerti-ngerti dunia dikuasa uli, gue dek ini khusyuk. Sapi ini lahir syukuran, mondok puluhan tahun mau takut berita ini kita ingin dok piro, jadi saking kau nak ayuh, kan ya lucu. Tahu mulang ini pondok ustad bareng mulai mau takut kita ingin dok piro. Ya apa nak delok saleh ya apa. Tapi ada sisi salah menganggap dunia itu dimbarno dari kompetisinya non muslim. Iku faku bihanakum hina sirtum ghorodon yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kowe ora subjek tapi napa objek, cara terjemahan bebas apa? Kowe ora subjek tapi napa objek. Saja untuk bener wong Madura durun, tapi kok terus enake dhewe wis ora ngono. Negara ndi wis dijajah. Terus dirusak bahasane. Nah, Arab yo bahasa Madura nek urip ning ndi wae bahasa kula nate tengene Cukit tengene Malaysia. Madura kok. Ning negara Malaysia ning pasar Cukit ora koyo ning Cukit, koyo ning Madura. Ngomong Madura. Sing Malaysia sing di negara bingung. Regane ngomongnya Bu. Madura. Wis ajane seru ndak apik. Tapi aku mau diajak, mau menguasai rasulullah. Ayo nabi ya, jadi nak taruh. Jadi eling-eling ya. Mulanya kau yo pulau rian teng Jogja, gitu pikiran kau. Kak nak kau yang rasa ngalim. Kudune aku nyuasana no ngalim neng daerah sing bumbuni. Kadang kita coba contoh gampang paling gini. Orang NU itu rata-rata alim. Ngaji mu ini so takrib iso tau mondo. Tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu berani so ngaji tapi amen. Dakwah wae bareng iki dhe pengaruh sing iso maca muin ngamuk ora iso ngaji kok dakwah sing dakwah kan akhirnya dhe pengaruh jenenge aktif no sing iso maca muin mok kluna-kluna ning omah terus bareng ana wong dikomentari ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh piye-piye Allah di tradisi ngesahno manjada wajah kira iso ngaji lah kan aktif tetap pengaruhnya besar sing iso ngaji mok kluna dang ijil-ijilan akeh mek kancane. Amit amit. Ngono iku iso maca muen ketemu kancane. Debat perkara iki jenenge akeh opo? Ngkon maju piye mu debat perkara jenenge opo akeh? Jenenge. Ya ora roh bapake sing jarakno opo kok ge debat. Ya eling-eling. Nek orang kures ya seperti itu. Mulane kono kadang nangis enak ndelok haji musim haji kadang nangis. Sajadah itu silas-silas itu sih mit en Cina. Tasbih tulisannya mit en Cina. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi ghorodon yurma. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis itu jari ke dunia. Ya gue ora usah ngono. Ya pokoke nek iso iku fakub hanakum mas isa nek dawuh Sayyidina Ali fakub hanakum hina sirtum ghorodon yurma. Misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nak wong Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nak wong Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nak wong Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang.
Bareng diulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Rata ngaji kok mulang lagi dhewe opo wae mong. Mong mendulan anake. Ribet no. Ane kadang wong saleh iku nyuwun sewu kadang dhewe saleh kulo nak kuno tapi anake nuwakal bulet. Ya ono unsur salah ini. Iku nganggep dunia ora sebagai tempat kompetisi padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam dadi horodon yurma, dadi sasaran tembak, dadi eling-eling ya tapi faku bahan lakum hinasirtum horodon yurma. Kamu itu buruk sekali ketika mau kowe dadi objek.